kuasane. Kita wong ora duwe bisa kini dihianati. Harga diri Brilliant, Pak. Nok Salima Panjurin di Nok Salima Panjurin, iya Nok Salima. Oh kan, oh iya. Seperti berbeda. Oh, Nok Salima. Barang hati ini bisa diobati, tangisan wengi ingkang nyakseni. Menurut hudang buang harapan, cinta ada di sawiji hilang nindalang. Rasane lara ora kuat nyangga, wong sing tek sayang iya na cinta. Wis lanjut hubungan kuku, cinta ora dari saiki tinggal paniku. Yanti, oh, bahkan nembang amat disebut. Nok Salima. Setia boleh lah, masa sudah wong langka, mau bisa apa? Es hubungan sun hancur, mau karena harta. Durung sempat melengkung janur wis ninggalungan. Emang sun kudu ngajak, rasane lara ora kuat nyangga, wong sing disayang iya na cinta. Wis terlanjut hubungan gugur, cinta ada di sawiji ganti pelipu. Lain sabar mimi aku, miminya aku, miminya aku apa main nak para mimi aku. Mimi Abinun, kari nok, Mimi Abi, Mimi Abi, macam.
dan tuan. Alah, kanggo wong kene kabeh. Yen cintamu modal suci ngoni yang lara, rumah sakit wong lakamu bisa apa? Sapa mi? Nok Lisa, Nok Lisa, Nok Lisa miminya api Nok Lisa. Hubungan sum hancur mung karena harta, durung sempat melengkung janur wis ninggalungan. Mungkin dia kudu aja Mimi Elisa menengati ora kuat yang gak bisa wong sing tersayang iya na cinta Mimi Elisa terus terlanjur hubungan ketemu ya Ani.